Jadi dia dipenjara dan disiksa sebagaimana siksaan-siksaan neraka walaupun dia belum masuk neraka. Padha karo ahli swarga niku urung ning swarga ning sudah merasakan nikmatnya surga. Lah wong jahat ya ngoten, urung ning neraka tapi dia sudah menerima berat dan sakitnya siksaan neraka. Bejone niku nek duwe anak turun sing Jawa agama, iki dhek iso ditebus. Sehingga meringankan beban sakitnya di alam barzakh. Iki urung teko kiamat lho, urung swarga, urung neraka. Niki sik ning barzakh pun koyo ngoten. Lah nek wong sing apik engko iso dolan-dolan. Petuk kabeh wong sing mau ning donya kulino kumpul, sak majelis kumpul seaktif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sholatan wa salaman tunjina bima min jami' afati yaumil kiamat. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim, para ulama sedayanipun ingkang tansah kita takdimaken segenap jamaah watawali dan santri Fathul Ulum di mana saja berada, semoga senantiasa mendapat ridho berkah dan maunah ilahi rabbi ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ali baitit thahirin wa ila mu'alif irsyadul ibad. Nafa'anallahu bima bi'ulum fitrin amin lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para jamaah rahimakumullah, monggo kita lanjut kajian kita kitab Irsyadul Ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya anil Khafar ibn Yazid al-masyhur bil fadli wassalah, dipun hikayahaken atau dipun ceritaken saking Khafar bin Yazid al-masyhur bil fadli wassalah, yang terkenal, al-masyhur kang masyhur bil fadli dengan kelebihan keunggulannya, wassolahi lan kesaenanipun. Jadi Khafar bin Yazid orang yang masyhur ning negara mriko zaman semanten, orang yang masyhur dengan kelebihannya, memang wong hebat. Di samping dia hebat, dia wong sing disegani karena pancen dia itu orang yang baik. Dadi akhlake apik, masyarakate apik, ya sregep ngibadah, seneng ngaji, nek cara sakniki ngoten. Ya loman, ya dermawan, ya agamawan, ya rupawan, ya apik kelakuane, ngoten. Di bil fadl wassalah. Ana ikhtafaro qabrun. Pada satu saat dhek niku ngeduk kuburan. Ikhtafaro ngeduk sapa Khafar bin Yazid qoblon ing kuburan. Ada faidan rajulun qaidun ala mimbarin wa ing dau tobakurat rutobin. Ada ning kono moro-moro ning jero kuburan. Iki cara jenengan tak jamin melayu iki. Dadak wayah ngeduk kuburan ning kono moro-moro sijine wong lanang sing lungguh ning mimbar. Dadak ning sandinge iku ana semangkok rut-rutop niku kurma nom, kurma sing enak. Ngoten. Wa ing daw tobaku rutobin kola fakolali. Dadak wong lanang mung terus takon. Maka dia berkata kepadaku, fakolali, aku matil kiamat. Loh, kaget, wong memang yo kaget. Oh, loh, kiamat apa wis teko iki? Jadi dewi sing sampun kita sampaikan bahwa ketika seseorang itu meninggal, maka roh ini dibagi dua. Oh,
Aku ngaji dek wingi ngaji Tengkalangan. Ngene nerangno babakan roh. Roh ini ada dua macam, ada roh muadzibah, ada roh mun'imah, ada rohnya orang yang diazab, ada rohnya orang yang diberikan nikmat. Jadi nek wong elek begitu mati, rogone dipendem ning kuburan, rohnya kembali kepada Allah. Wong elek ini juga akan mulai mendapatkan balasan kejelekan di dunia. Apa kejelekan balasannya? Yakni azab. Dia dipenjara dan kemudian disiksa, wis mulai rekoso. Ketika di alam urung dilebokno neraka, tapi wis ngincip-ngincipi siksa neraka. Sampai kapan? Sampai teko dina kiamat. Urung di neraka deh, tapi wis disiksa ngincipi siksa neraka sampai tekane dina kiamat. Sinten? Wong sing ning alam donyane wong sing nakal. Ora gelem ibadah, ahli maksiat, ngerkasakno kancane, ngerkasakno tanggane, moh ora kenal ibadah. Berarti ning kono dhek disiksa. Urung ning neraka tapi wis dipanggang ning gone penjara ngrasakno kaya dene siksane neraka. Yang kedua, arwahul mun'imah, roe wong sing mendapatkan nikmat, urung ning swarga. Kaya keterangan awak dhewe nggih, dilebokno ning gone manuk ijo, terbang di surga di mana saja mereka kendaki. Urung ning swarga tapi wis ngincipi nikmat lazat enak ing alam swarga. Rohnya sinten? Roe wong sing ning alam donya seneng taat, takwa, ngakehno tobat, wis pokoke wong sing apik-apik tok. Nah, niki kados mekaten. Wong lanang niki berarti wong sing rohnya mendapatkan nikmat. Dadak dikeduk ketemu Khafar bin Yazid niki, aku matil kiamat lho. Krana ngoten, dhek nek kiamat wis arep-arep lagi iso mlebu swarga. Lah selama ning barzah niki napa? Dhek lagi mendapatkan incip-incip nikmat swarga. Dhek wis angen-angen pengen ndang ning swarga. Aku matil kiamat, apa wis kiamat iki? Fakultu la. Oh, urung. Adakah telah berdiri adakah telah datang kiamat? Maka aku katakan, lah, durung. Fakultu lahu. Kok enek wong sing kaya ngono? Aku terus takon ning gone wong ki mang. Biladzi ahalaka hadil makhalati bimanil tahada. Demi zat ahalaka kang menggunakan sapa ladzi ing sira hadil makhalati ing dalem iki panggonan. Demi Tuhan yang meletakkan engkau di tempat ini. Bima nilta hadza. Bima kelawan apa nilta merkoleh panjenengan hadza ing iki panggonan. Kok saged koyok ngeten jenengan niku piye carane? Dengan apa Anda mendapatkan ini semua? Dengan apa engkau capai ini? Jenengan kok iso ngene iki lho. Dadi jero kuburan iki para-para nek wong koyok ngoten iki. Ning gone mimbar, ning kono cepakane panganan enak. Jadi rutop niku makanan yang nikmat di surga. Bahasane kene dinggo bahasa rutop niku kurma nom, kurma nyadap, kurma sing enak. Bima nilta. Kowe kok iso ngene iki piye caramu? Faqala nuli ngucap sapa rajul, kuntu ana sapa ingsun iku aku lu ngucap sapa ingsun dubura kuli salatin ing sak bubare salat. Ki model-modelan wong sing sregep wiridan ngene iki. La ilaha illallah urdi biha robbi. Nah niki jenengan apalno. La ilaha illallah ufni biha umri. La ilaha illallah uqtiu biha dahri. La ilaha illallah uanisu biha qabri. La ilaha illallah ulki biha robbi. La ilaha illallah uituha likulli syai'in yatsri. Maka dia berkata kepadaku, adakah kiamat telah berdiri? Aku matil kiamah, fakultu lahu. Dengan apa engkau mendapatkan ini semua? Dia terus ngomong, aku angger bar salat, kuntu aku lu dubura kuli solatin. Aku angger bar salat, ngucap la ilaha illallah urdi biha robbi. Tidak ada Tuhan melainkan Allah, aku rindukan dengannya kuburku. Artinya ngoten. Tidak ada Tuhan melainkan Allah, aku binasakan dengannya umurku. Jadi aku mati ya krana Allah, ora ana Tuhan, tidak ada Tuhan melainkan Allah, aku mati ya krana Allah. La ilaha illallah, aku potong dengannya masaku.
umurku pedhot iki ya krana Allah. La ilaha illallah, aku jinakkan dengannya kuburku. La ilaha illallah, aku temui dengannya Tuhanku. La ilaha illallah, aku sediakan bagi setiap sesuatu yang mengalir. La ilaha illallah uiduha likulli syai'in yajri. Kaget to niki kan. Lah wong duduk kuburan kok moro-moro ketemu wong. Ya niki mestine peninggalnya bukan peninggal dohir, ora kaya sekedar kaya awake duduk kuburan seperti wong boten. Niki krana Khafar bin Yazid niki memang wong utama, wong apik nggih. Pandangan matanya melampaui batas sekat-sekat dimensi indrawi manusia. Ngoten. Jadi pertemuan ini mestinya bukan satu pertemuan dohir. Pertemuan dohir kaya wong ngene iki yo gak kelas, gak masuk. Dan ini merupakan satu kabar batin yang menguatkan keimanan manusia bahwa kebaikan yang dilakukan di dunia ini benar-benar terbukti membawa dampak kebaikan di alam barzah. Karena ini lebih duduk kuburan, sedangkan kuburan ini adalah tempatnya jasad, yang pada saat jasad diletakkan di kubur, roh ini diletakkan di alam barzah. Ini yang perlu kita yakini dan begini, bahwa ketika manusia meninggalkan dunia, tidak pakai bahasa mati, ketika manusia meninggalkan dunia, ini roh dan jasad terpisah. Jasad ditinggal di kuburan, rohnya mengalami keabadian hidup di alam yang namanya barzah. Ora jasate nggih teng mriku niku singkat atas jenengan tingali niku. Jasate ya ning kuburan. Basa entek daginge paling apik utuh balunge kan ngoten umum. Ya enek siji loro sing kadang kafane cek iku wong-wong sing telaten ngoten niku mang bar salat ora ndek mlayu. Bar salat isih ngalami maca ayat kursi, bar salat isih ngalami maca qul ping 10. Lha iki enek tak enek modelan apa? Ora trimo qul ping 10, ora trimo ayat kursi. Wonten wiridan liyane sing rondok dahsyat niki wau. La ilaha illallah urdi biya rabbi la ilaha illallah afni biya umri la ilaha illallah uqati biya dahri la ilaha illallah uannisu biya qabri la ilaha illallah ulki biya rabbi la ilaha illallah waiduha likuli syai'in yajri. Niku cobi mungkin jenengan apalke yo dawu gak apal gampang. Kok videone di style bolak-balik anu ngoten. Ora iso ngunekno tulisane orang kober ngarokati pancene kok. Mengke di style mawon videone terus didelok. La ilaha illallah urdi biha rabbi. La ilaha illallah ufni biha umri. La ilaha illallah uqatti'u biha dahri. La ilaha illallah uanisu biha qabri. La ilaha illallah ulki biha rabbi. La ilaha illallah uidduha likulli syai'in yajri. Jadi nek delok niki bukan hanya sekedar dilebokno swarga isih ning barzah wae, dia sudah bisa memberikan kemanfaatan batin bagi manusia yang hidup di dunia. Niki cara entuk ngilmu to, itu ijazah to niki Yazid, Khafar bin Yazid niki. Untuk ijazah to kanggone wong soleh niki wau sing wis nang ngene alam barzah. Ini sampai kados ngaten. Jadi balik dengan keterangan-keterangan yang sudah kita bahas sebelumnya babagan salat khusyuk ngoten niku. Waktu kaya awake kan waduh kan ngoten to gini. Bahas sing saurunge niku lho tentang salat khusyuk sing kaya ngoten niku kan ya aduh lumayan iki rada dadi hiburan awak dhewe dadi pengayem-ayem. Ternyata untuk bisa menjadi baik kepada Allah, untuk bisa mendapatkan anugerah Allah sing jeneng swarga, ono dalan liyane. Jadi bimbang, nanti ora kudu wiridan tok mboten yo nek iso ya amal sosial. Amal sosial kok berat-berat gak ngatasi krana amal sosial rata-rata yo nganggo modal.
Gitu nggih. Amal sosial itu rata-rata kita harus pakai modal. Nah, mungkin di antara kita nek jeneng wis muni teko modal iku kan ya ana sing mampu modal, ana sing gak patek mampu modal kan ngoten. Ya wis, nek sing mampu modal ya ditutukno ngamal nganggo napa? Nganggo modal, nek sing gak kuat modal ya wiridan ngene ditelateni kan ngoten. Alternatif lainnya dijembreng, digelar kali Allah Subhanahu wa taala kan nggih lumayan ngoten. Iso kena digi pengayem-ayem mati setidaknya iso dadi hiburan, ora adoh-adoh nemen awak dhewe kan ngoten. Tapi tetep kalih napa belajar pripun carane salate awak dhewe niki ya iso nyambung, iso ngrasakno omong-omongan kali Allah Subhanahu wa taala. Dadi sedikit perlu kula jerukno malih bahwa kehidupan yang akan kita alami ini satu kehidupan yang abadi. Jadi wong elek yo bakal ngelakoni kehidupan abadi, wong apik juga akan mengalami kehidupan abadi. Jadi tidak hidup ini berhenti ning dunya terus karena satu dan lain hal ada masalah kita mengambil jalan singkat menyelesaikan kehidupan dunia dengan cara yang tidak benar, dengan anggapane rumangsane bar selesai urusan dunia niki selesai, salah. Habis cerita alam dunia, jasate mungkin iyo selesai dikubur jasad. Tapi pertanggungjawaban kita, roh kita, karena yang hidup ini sebenarnya roh. Kata sing tengajen kecemes niki sebenarnya bukan badrun. Iki nek gak digoni badrun jenenge ora badrun wisan. Sering saya sampaikan di mana-mana. Badrun ini gak ketok. Paham maksud jenengan nggih? Sing ketok niki ini jasad. Tentu. Untuk menunaikan kewajibannya sebagai khalifah fil ard. Ketika nanti kontraknya khalifah fil ard selesai habis ya sudah. Jasad ini sebagaimana layaknya nggih sing wong dikubur. Ketika jasad ini dikubur, badrunnya ya menghadap sing duwe. Sama, jenengan pun sama menghadap yang punya. Nah, ketika menghadap nanti loh kita diseleksi. Waktu dipercaya jadi khalifah di dunia ini kowe iki lha apa wae. Ngoten. Kok totalane iki wis ketok akeh apike. Tanpa iku mengke ada prioritas. Berarti ditaruh di taman belum ning swarga. Nek sing keterangan dhewe nika rohnya dimasukkan dalam seekor burung hijau yang berterbangan di surga kemana saja ia kehendaki kan ngoten niku. Berarti wis seneng-seneng. Jenenge mabur niku ra yo tidak hanya pada satu tempat. Ning dia sing dikarepi yo iso. Niku nek roe wong apik. Lah nek roe wong elek iku mahbusatun. Dia di penjara karena ada satu masalah yang belum selesai di dunia. Ya mbok krana utang, mbok krana berarti ya amit nuwun sewu ketika sudah bicara utang niku nggih wajib kita selesaikan. Nek mboten diselesaikan, apik kaya napa teng mriku mangke di penjara. Ya nek duwe anak turun apik yang kemudian paham itu harus diselesaikan. Utawa duwe dosa njaluk sepuro wis kedisian mati. Ya nek duwe anak turun apik sehingga mampu menebus dengan doanya dan dengan pertanggungjawaban sosial lainnya. Di utang berarti dia gelem nyauri. Pemain wong sing tau disalahi dia gelem njalukno sepuro. Bejo. Kita bejo. Soal kemudian dadi lan pentingnya duwe tinggalan anak turun sing apik. Lah nek gak, lah niki perkara. Dia di penjara dan disiksa sebagaimana siksaan-siksaan neraka walaupun dia belum masuk neraka. Padha karo ahli swarga niku urung ning swarga ning sudah merasakan nikmatnya surga. Lah wong jahat ngoten, urung ning neraka tapi dia sudah menerima berat dan sakitnya siksaan neraka. Bejone niku nek duwe anak turun sing Jawa agama, iki dhek iso ditebus.
sehingga meringankan beban sakitnya di alam barzah. Iki urung teko kiamat lho, urung swarga, urung neraka. Niki sik ning barzah pun koyo ngoten. Lah nek wong sing apik engko iso dolan-dolan. Petuk kabeh wong sing mau ning donya kulino kumpul, sak majelis kumpul, seaktivitas kegiatan apa mengke sing pun wangsul teng mriku. Mengke ketemu sedaya. Ya nek sing kenal-kenal nek sing dudono-dudono ngoten. Dengan para orang-orang alim bahkan dengan Rasulullah sendiri bisa ketemu teng mriku niku teng barzah. Gena-gena iso dolan-dolan, iso berkenalan, ya iso bahas wong-wong sing ning donya sing biyen sak pejagongan. Nek majelis niku ya nakok-nakokno no. Piye mata wali ki isik enek wong apa ora, jane sing ngaji apa ora, ya melok mikir-mikir ngoten niku barang. Karena dia tidak mati. Iki wis kita terus bahas ya tentang tafsir Jalalain, jangan kau katakan orang yang jihad fisabilillah itu mati ra ngoten nggih, foto nggih. Sudah kita bahas nggih. Mustel video ini deh. Tidak mati itu. Karena mati itu berlaku hanya pada jasad. Jadi manusia itu tidak mati. Hakikatnya. Yang mati itu ya jasad, sing bosok ya daging balung iku. Rohnya tetap hidup. Sing maune gene melu ngaji ning lho ngene iki ya hadir. Karena dia tergolong rohnya orang yang baik. Tahu ngaji akhirnya melano ketika kita ndonga di awal kan ila jami ikhwanina minal muslimin wal muslimat, dulur-dulurku ya Allah sing muslim. Berarti kan dulur baik yang sing ijek mengembar amanah ning gone alam dunya sebagai khalifah fil ard niki maupun dulur-dulur muslim sing wis gak tinggal ning alam dunya, dia tinggal di barzah kabeh untuk bagian. Lho dhek nggih krasa nggih menikmati merasakan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.